Nggih, matur suwun. Saya sore, saya rame, saya sore tan saya gayeng. Apa maneh niki wau Pak Yon pun dadi ning kurang siji. Dadine Pak Yon ki lek lucu lek gelem nyawer. Iki tan saya luwih lucu. Nggih, matur bunging panuwun dumateng para penonton sedaya nggih para kadang Sutisna Budaya. Kula matur suwun sanget. Wontene wonten siang menika Kuda Patra Yono pentas wonten Patra Jayan Desa Padang Saren Kecamatan Kauman Tulungagung kanthi guyub rukun lan ugi wonten alangan satunggal menapa samangke bilih para penonton ingkang siang menika dering saged pirsani mangke dalu uga tasih kasambung malih pramila mangke malem Minggu semoga sinambi ngaturaken halal bihalal nggih sepindah malih mangke saged pepanggihan kalian kanca rincang wonten mriki saged silaturahmi kalian dulur-dulur ingkang mapan wonten Patra Jayan Badang Saren pramila monggo niki waktunipun dipun bagi kanthi saestu kripik gedang godhong etela titik edang sing penting rata tayub ya ditanjakke jaranane campur sari, jaranan Jawa uga diaturke. Mbok pilih wonten wingking wonten adik putra lan ugi kanca-kanca kru Patra Yono semoga Dik Dewa dipun aturaken dumateng para dulur-dulur sedaya. Sang Patih Sigra Anata Baris nyawi cikumolong dampyak-dampyak kumpra gut lampai pinarung rapyak watang anggati kumelarang bae sorake ku moro yo kumurut tumandang kirang-kirang yo katandang-tandang jumangkah dan kagum mereka riro pernah wo sama koti obo domatar yo angangkat karya ning koco ure baru bago Gugun Channel. Yeah, ayo ngono. Yo, so, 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 Yeah!
jagung ingkang kolopo prabu sananira mesurya badalira saka ikala niti arsa madani jaga Ryan hati-hati ya, Gugun Channel. Ha, lo, wek, as, op, he, o, as, le, ha, lo. Iki piye lah, iki piye joketan tepe naik kaya ngete di kreasi karo tepur sarite potro yuwono iku jenenge oh, ha-o, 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 ha-o Tos. Iki lo jaran nanti Luka Mariano Gugun Channel Thank you.
mbok klisi ana yen telutan bisa turu amung tansah mikir ake sriramu wis suwe bisa tapi saiki katampu la ake wong ayu nyedak Tuan Sri Rabu Sumati thank you.
joger. Thank you.
jenengmu. Thank you.
Ayo ger putra sing ali op jos mas prajit nok ger para satrio satrio kudu matrayana ger sapanto sawet kowe ganti mak jroning alun-alun ya man ya tumandang ngeprang-ngeprang ana dang rahel si kalondra sira padha meja sisi-sisi banget darbe watak satriya kandoro ya ingkang kami watak ning padhepokan kudu padha yo jebul kaya mangkene mas jebul kaya mangkene kok nggir kesit-kesit lan uga trengginas trengginas bolat dalah kowe maju kene prasanding lawan sira ya tumandang gugung cina Bye.
Channel. Gugun Channel. Sanitan wabah sarinton, sanitan di para mata nabutan, matia putan aduh, sedaya na nama kalatan, sini gunung di sana. Walang kekek sampun rampung lagi. Mbok pilih menika kala wau sampun rampung lan ugi sampun katuraken dumateng para penonton sedaya nggih kang sami rawuh wonten siang mriku khususipun dalam rangka tasyakuran